Cuk iki setengah rada megeli aku. Nek kono kan mungkin aku mungkin kan buka. Coba ngetangga tak ambil lele. Tapi karo cokro kan. Lah nyapa mak? Yo wong kan ngono kae. Sampeyan guru ngerti, sebenarnya kan cokro kuwi wong piye iki durung ngerti. Jadi enggak usah lah ngono-ngono kuwi. Jadi lah kan bang mau nih boro-boro wani ngono karo wong. Sopo wae larawan. Ana paling menang dan nangis ngono. Nah ra kuat nah. Lah urung suwi iki diintegrasi karo ano karo yayuke kan. Yo ngomongin ngono. Ora lho, aku tak tekon. Jadi awakmu saiki pindah agama kan. Ora lho yo, omonganmu kaya ngono iki piye. Lah maksudnya piye? Kowe saiki cedhek kok karo ano? Cokron, lah cedhek kok piye nyapa? Wong kekancan iki karo sapa wae kan yo oleh. Kowe jare pindah agama. Saiki aku yo yen aku pindah agama. Nyapa anakku mondok lur-lur tak ragati. Nyapa nek nyatane aku pindah agama, mesti kan wonge tak kon bali. Nyapa dadak mondok barang. Nyatane kan tak ragati sak mampu sak karepe teko ndi. Tak modali. Yo mengaku ki pengen ngerti lho yo. Awake dhewe kan urip. Bakale mati lah, nak mati mengko ki manggene nek ngendi? Apa ya yo? Ayo nang dhuwur. Nah, nek kono ki lah yo. Nek dhuwur ki dhuwur ngendi? Yo ora iso omong ya. Iki perang iso apa? Iki simon iki. Iki mung hubung lho. Kalau jagat bayar katanya ganjar harga no kau. Awak mau ke tandang rono ya? Lo anu jagat budaya Nusantara ya. Tapi pas ngelek-ngelek ini kata anak awak ya. Simon. Yang ini jarungan sekarang ya jagat budaya Nusantara ngupuk ini loh.